Anak wayang déning Ki Dwijo Disastra. Iki lho Le, sing jenenge Werkudara. Pak Debya ngulungake wayang Werkudara saka kerdus marang anake. Bima, putrane Pak Debya siji-sijine kang banget ditresnani. Bima saiki sekolah ana ing SD kelas 4. Bocahe sregep sinau. Saliyane dheweke uga sregep mbiyantu ibune dodolan gorengan ing sapinggire ril sepur saben sore. Omahe Pak Debya pancen ing sapinggire ril sepur sacedhake stasiun Lempuyangan. Saben sore Pak Debya ngeterake garwane dodolan kanthi diboncengake ing becak. Ora keri, Bima uga melu numpak ing becake bapakne kuwi. Becak iku pagaweane Pak Debya kanggo nyukupi butuh keluargane. Werkudara kuwi rak ya sing duwe jeneng Bima to, Pak? Pitakone Bima marang bapakne. Lah iya bener kandhamu Le. Werkudara iku ya Bima. Yen ngono aku ki ya Werkudara no, Pak. Le. Jenengmu pancen Bima. Nanging ora ateges jenengmu iku uga bisa diganti Werkudara. Lah yen jenengmu kuwi rak Bima Debya Putra sing tegese Bima anake Pak Debya. Pak Debya nggenahake. Sing didunungake ngrungokake nanging tangane ubyek dolanan wayang kang lagi ditampa saka bapakne mau. Pak, ngopo bapak mbiyen jenenge aku Bima? Bima nyedhaki bapakne kang lungguh ing lincak sinambi takon. Ngene Le. Kawit cilik, bapak kuwi seneng nonton wayang. Lah ing sajroning crita wayang ana paraga sing tak senengi yaiku Bima utawa Werkudara. Pak Debya miwiti crita babagan jenenge anake lanang. Lah ngopo bapak kok seneng karo Bima? Pitakone Bima nyelani critane Pak Debya. Bima kuwi paraga jujur. Dheweke ora gelem ngapusi. Tanggung jawab marang apa wae sing dadi kewajibane. Bekti marang bapa biyunge lan bekti marang Gusti kang wis maringi urip. Mula saka kuwi Le, bapak kepengin banget anakku sing banget tak tresnani iki bisa kaya Raden Werkudara kang jujur, tanggung jawab, bekti marang wong tuwa lan bekti marang Gusti. Ngomong kaya mangkono, Pak Debya nyandak anake lanang dilungguhake ing pangkone. Le, Bima, jupono kayu sing dipepe nang latar kuwi Le. Pambengoke Burati saka pawon. Kang dikongkon mudhun saka pangkone bapakne banjur njupuk kayu ing latar digawa mlebu ing pawon saperlu kanggo nggeneni keren anggone mangsak gorengan. Srengenge wis nglewang mangulon. Adzan asar lagi wae keprungu. Gage-gage Bima kalung sarung tumuju langgar ing sakulon omahe. Ora lali, Bima nggeret bapakne kang isih lungguh ing lincak ngemper. Pak Debya banjur ngetutake putrane tumuju ing langgar saperlu nindakake salat asar.
Sarampunge salat asar, Burati wis yoga budal dodolan ing sawetan stasiun. Ayo Pak, iki wis cumepak. Burati ajak-ajak garwani. Sing diajak enggal nyawisake becake. Bim, ayo le. Pambengoke Burati marang anake. Siap Bu. Bima metu saka omah sinambi nutup lawang. Aja lali. Lawange digebok sisan le. Beres Bu. Sing dikongkon gembok lawang banjur nggembol kunci gembok ing sak kathoke. Satekane papan kang dituju, becak mandeg banjur mudhun. Nata dagangan ing sapinggire dalan sacedhak rel sepur. Pak Dibyo banjur mancal becake saperlu golek penumpang ing papan liya. Gorengan Bu. Mbak, monggo. Burati nawakake dagangane marang wong-wong kang liwat ing sacedhake. Gorengan Mbak. Bu, gorengan Bu. Bima uga melu-melu tawa. Sawise wektune nyiraki maghrib, Burati banjur kukut. Mulih mlaku saka papan anggone dodol tumuju ing omahe ditutake dening Bima. Sawise tekan omah, padha adus banjur salat maghrib. Burati nyepake pangan kanggo Bima kanthi jangan lan lawuh saanane. Malah kadang lawuhe mung turahan dagangane kang ora payu. Rampung mangan, Bima banjur nyekel wayang kang wis ditukokake bapakne. Wayang sing diduweki Bima ora mung siji, nanging wis luwih saka 10. Pandhawa 5 wis diduweki. Buta cakil lan buta rambut geni. Ora keri, Puna kawan. Semar, Gareng, Petruk lan Bagong uga wis diduweki. Pak Dibyo wis gawekake kelir kanggo Bima saka jarik supaya anake bisa dolanan wayang sewayah-wayah. Adat saben kang ditindakake Bima sawise nggarap PR sekolahe, banjur dolanan wayang nganti bapakne mulih saka anggone becak. Saben mulih saka becak, Pak Dibyo siram, salat lan enggal ngeloni anake lanang sinambi nyeritakake lakon wayang marang putrane. Wengi iku Pak Dibyo nyeritakake lakon Bale Si Golo-golo. Le, rikala semono, Pandhawa lan ibune yaiku Dewi Kunti dipapanake ing Bale Si Golo-golo. Bale Si Golo-golo kuwi digawe saka kayu kang wis diwenehi gajih supaya gampang diobong. Kabeh kuwi saka reka dayane Patih Sengkuni anggone bakal nyernakake Pandhawa. Ing satengahé wengi sawise wayahe padha turu, bale mau banjur diobong dening para Kurawa. Lah terus Pandhawa kobong lho, Pak. Pitakone Bima nyelani crita. Kuwi karepe Sengkuni. Nanging ora mangkono sing kedadian. Pandhawa lan ibune ditulungi garangan putih bisa metu saka bale sing kobong iku. Wusanane para Pandhawa lan ibune
slamet saka kobongan mau. Wis, ayo gak bubuk. Iki wis wengi. Sesuk-esuk kudu tangi mlebu sekolah to. Bu, nyuwun pamit ya. Aku budal sekolah. Omong mangkono Bima nyandak tangane ibune banjur diambung. Bu Rati banjur ndungkluk ngambung pipine Bima. Iya le, cah bagus anak ibu. Hati-hati ya. Sekolah sing temen karepen bisa dadi wong sing hebat. Maedai marang sesama, keluarga, bangsa lan negara. Mangkono pandungane Bu Rati yen dipamiti anake lanang mangkat sekolah. Pak, budal sekolah nggih. Bima pamitan marang bapakne kanthi nindakake padha persis rikalane pamitan karo ibune. Bareng karo bapak wae le. Pangajake Pak Debyo marang Bima. Ora, Pak. Aku tak mlaku wae. Karo ngampiri kancaku si Budi. Wangsulane Bima. Swasana omah sepi. Pak Debyo kang arep budal becak dumadakan ora sida mancal becake. Pak Debyo ketok yen lagi bingung. Mudhun saka becake banjur lungguh ing lincak ngempel. Bu. Pak Debyo ngundang garwane sing ana mburi lagi umbah-umbah. Bu. Pak Debyo ngundang garwane sing ana mburi lagi umbah-umbah. Bu. Pak Debyo ngundang garwane sing ana mburi lagi umbah-umbah. Ngapa to, Pak? Bu Rati teka sinambi takon marang Pak Debyo. Kepriye nasib awake dhewe mengko? Wingi Pak RT wis ngendika maneh. Yen awake dhewe kudu enggal pindah saka omah kene. Merga wis wayahe papan kene iki bakal kena pelebaran ril sepur kanthi arane KRL. Kudu diambakake areal ril sepure. Lah omah iki bakal kena pelebaran. Lah iso, Pak. Aku yo mikir kamangka pemerintah wis ngabarake pirang-pirang sasi kepungkur. Lah ngendikane Pak RT kapan to? Lah arep nggusur omah-omah ing sakiwa tengen rel iki. Pitakone Bu Rati. Ngendikane ya wektu-wektu iki. Mula barang-barang sing perlu digawa pindah dicepakake wae. Iya, Pak. Wong yo ora akeh kok sing kudu digawa. Barange dhewe kuwi apa? Wong yo ora ana barang sing abot. Bu, aku tak budal becak. Golek duit kanggo nyukupi butuh. Kowe ning omah wae. Mbok menawa yen ana petugas sing ngusur omah teko. Sawise weling mangkono Pak Debyo banjur nyengklak becak dipancal pedale tumuju papan kang kanggo golek rezekine. Jam 09.00 esuk ana bulldozer kang nyerak ing omahe Pak Debyo. Polisi Pamong Praja padha ngetutake bulldozer mau. Bu, iki wis dadi aturan. Yen panjenengan sakeluarga kudu enggal pindah saka papan kene. Tulung, barang-barangmu enggal ditokake saka omah. Omah iki bakal dirubuhake. Mangkono ngendikane salah sijine polisi Pamong Praja.
Pak. Nyuwun tulung, kula dereng siap-siap. Mbok kula nyuwun inah benjang-enjang. Panganyange Bu Rati marang polisi Pamung Praja kanthi kembeng-kembeng eluh mripate. Ora bisa, Bu. Omah iki sing pinggir dhewe. Mula kudu enggal digusur, dirubuhake. Ning barang-barang kula dereng kula dalke. Saiki ditoke. Kanca-kanca bakal ngrewangi ngetokake barang-barangmu. Ayo. Komandan polisi Pamung Praja banjur ngabani anak buahe supaya ngrewangi Bu Rati ngetokake barang-barang. Polisi-polisi Pamung Praja iku banjur mlebu omah saperlu ngetokake barang-barang. Bu Rati amung bisa kami tenggengen nyawang kabeh mau. Dheweke ndeprok, lemes kaya ilang otot bebayune. Eluhe pating dlewer nelesi pipine. Bu. Ayo gendang ditokake barang-barangmu. Pambengoke komandan polisi Pamung Praja. Mak geragap. Bu Rati krungu swara mau banjur melayu mlebu omah. Barang-barange Bu Rati, Pak Debyo lan Bimo wis padha ditokake saka omah. Barang-barang mau diklumpukake ing papan sing aman saka rubuhan omah. Omah sing digawe saka batako tanpa dilepo, payon seng lan jogan semen wis rubuh remuk dadi rempu. Kumebul bledug ngebaki papan kono. Bu Rati lungguh ing sacedhake barang-barange. Sedhela-sedhela ngelapi eluh kang dlewer ing pipine. Ibu! Suarane Bimo kang lagi wae mulih saka sekolahe. Krungu pambengoke Bimo, Bu Rati banjur noleh goleki swara. Bimo nyedhaki ibune. Bu Rati banjur ngrangkul anake kanthi nangis sesungguhan. Bu, omahe dhewe ngapa, Bu? Pitakone Bimo kang wiwit teles pipine dening eluh kang dlewer saka mripate. Le, awake dhewe kudu pindah saka kene. Wangsulane Bu Rati. Lah, barang-barange dhewe iki wis nang kene kabeh. Wayangku, Bu, kok ora ana. Omong kaya mangkono, Bimo isih goleki wayange ing tumpukan barang-barang mau. Nanging sawise digoleki, mesa ora ketemu. Bu, wayangku isih ning kono, kembruan omah, Bu. Omong kaya mangkono, Bimo melayu tumuju rubuhan omah. Dheweke wira-wiri ing tumpukan batako bekas omah kuwi. Mbrengkali batako kang wis pecah-pecah kuwi. Bimo goleki wayang-wayange. Wayangku ilang kerubuhan. Bapak, wayangku ilang, Pak. Bimo lungguh ndeprok lemes tanpa daya nangisi wayange. Pak Debyo teka saka anggone makarya. Banjur nyeraki garwane. Meruwi anake sing nangis ndelulu ora krasa netesake eluh ing pipine. Oh alah Le. Semono gedene katresnanmu marang wayang-wayangmu.
Senadyan wayangmu saka saiki wis ilang. Nanging jiwa Jawamu aja ilang. Tak gegadang muga kowe dadi bocah kang tatak, tangguh lan tanggon ngadepi kabeh lelakon. Panelangsane Pak Dibya jroning batin.